Jaga. Gendang reng. Kimpol jahat. Kimpol jahat. Kimpol. Ayo. Tanggung jawab. Senengane gak aku. Renio. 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 Wis tak jilei cakepan lho mau. Batu kuntek wis tak silei lho mau. Ora, Nene. Kowe wani ngelarani atine. Kamu jangan suka menyakiti perempuan. Ayo. Oh, aku mak perenget. Kowe kuwi kok malah muka aku opo kuwi, papuk opo. Ya iki arek ngendi kok kok? Heeh, bloko mawon. Bloko mawon, jujur mawon to. Jujur mawon. Napa ngoten lho? Aja kaya ngono. Nek karo bapaknya aja cuma demok bokong ngono. Lah kan biasa, bapak karo anak niku biasa. Iki bahasa cinta itu kayak begini. Ya, jan menis-menis. Sinden sakmene kok bening-bening kabeh ya, Pak. Heeh, sing marahi budhek malah aku ketake. Lah sampeyan marahku Ternun ya Pak Nggih. Barokah. Nek rasa salaman ra ngene kowe. Lah apa kok sampean dijak salaman e ora kersa iki lho. Lah kancane do dinei salaman lho gelem bae lah aku ra dinei kok kon salam. Pak raketan 2000 jenengan paringi. Matur nuwun. Alhamdulillah bang iki kerja meneh wi. Wah, telung bengi bablasan ya Mas. Iya, sing siji ana sing awan wengi, aku sing nganti doyog-yog ora iso ngatur waktu untuk menutup mata. Iya. Harapanku bengi iki ora ana sing padha turu. Iya. Genah wis ana kok ya ana. Genah engko tak titeni dhisik dhewe micek sing bonang kowe mengko. Ha iya. Hooh. Wis tak titeni kowe engko. Ha iya ora apa-apa. Sinden-sinden ya aja ngantuk sajake. Ha iya ora apa-apa. Anggere mripate ngliyup-ngliyup kae. Iya. Ning nek ngliyupe ora mergo ngantuk ya iso kok. Iso ta iso. Lah mergo apa ayo mbuh. Ya. Iya, aku barang kaya-kaya ya klerek-klerek. Nah, iki critane saka Semarang wingi iki masuk angin lah. Jare sampean aku ora oleh kerokan, ya aja kerokan. Nek kerokan iki ku ndak marahi tuman nek kokean kulino kerokan. Mengko pori-porine iki
gampang lebon angin jadi gampang masuk angin ngono jadi rasa kokean keruan lan ojo ngasih gue kulino keruan ora iya atur kula nuwun uluk salam ana ing laladan ya iki kalurahan Beji kapane won patuk Gunung Kidul heeh Mas ya bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene ya atur kula nuwun heeh ning atase ya awake dhewe kudu netepi kewajiban mundi dawuh saka para warga ing kalurahan Beji sartane Pak Lurah sing dawuh karo awake dhewe lumantar kadang-kadang panitia heeh supaya ning gelar kelir ana ing kene. Oh iya, ora nglimbuk cangik ora. Wong ora nganggo limbuk cangik kok le. Heeh. Matur nuwun. Ya, bengi iki dalam rangka apa Mas? Bersih desa kalurahan Beji kapane won patuk Gunung Kidul. Oh ngono rasul. Iya. Ya awake dhewe yo ndedonga. Heeh. Muga-muga-mugane kanthi serono anak ake upacara adat bersih dusun iki mau utawa rasul iki mau para warga iso rahayu tambah sansaya rumaket pasrawungane pasedulurane amin lan yo ndongake para warga sing dadi tani mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut tuwuh sewu lan ngrembaka hasilnya apik kabeh amin awake dhewe ya uluk salam karo ngersane para simbah-simbah leluhur pepundhen-pundhen sing ana kene. Eh iya iya. Ya nderek gladi wanuh wi. Heeh. Bengi iki wah penontone akeh ora sebene. Ayo karang ya. Ora sithik. Ayo nek ora sithik ya akeh. Ayo mulane kuwi ya. Wah jan nyenengke angger wayangan penontonnya oke ngene iki Mas. Ya yo mayang iki semangat kok yo. Heeh. Mulane kuwi ya. Ya aku yo melu mangayu bagyo sartane yo melu ndongake. Iya. Muga-muga yo warga sing dadi PNS, ora mung PNS yo pokoke sing dadi pegawe. Iya. Ndang mundak derajate, mundak pangkate, mundak bayare mensuk nek wayang nek rasulan nanggap wayang meneh. Iya. Mergo nek sampean ditanggap aku ra yo melu, ayo melu ayo. Heeh. Kowe ra melu apa kon golekke ganti liyane? Aja. Tak golekke ganti sing tuwa. Iya. Nek kowe ra melu liyane. Heeh, ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa, wis sak karepmu ambek gantine sing luweh. Saka aku ora masalah. Oh iya, heeh. Ora apa-apa. Heeh, wong kuwi yo krungu genep-genep panggung. Iya. Ora ngono. Matur nuwun pokoke kanggo ngersane para warga ing kalurahan Beji. Iya. Ki yo awake dhewe matur nuwun kanggo penyelenggarane kadang-kadang panitia. Heeh. Yo ki pengurus pelestari adat dan budaya kalurahan Beji. Ya. Ki ketuane menjalani Bapak Haji Agus Jailani Esos MM. Lan aku yo ngaturke panun karo panjenane Bapak Lurah Beji kene. Heeh, rikala semana wis rawuh nimbali ana ing gubukmu to Mas. Ya, gubukmu. Ya ning gubukku matur nuwun Pak Lurah njane Pak Arif Wahyu Saputra matur nuwun sangat. Wah, luar biasa. Dalu niki kawontenanipun regeng mapan wonten ing Balai Desa mriki. Heeh, wah penak tenan anggere mapan ing Balai Desa. Iya. Sindene ora kangelan kering kangen muga mudhun manggung. Ha iya. Mulane mung kari telenceng ngono ha iya to. Heeh. Uga ngaturaken wilujeng rawuh lan wilujeng amriksani nggih menika panjenenganipun saking Kundha Kabudayan Gunung Kidul ugi Bapa Panewu Patuk lan Forkompim Kapanewon Patuk nggih. Ugi atur panuwun dumateng ingkang sampun rawuh nggih menika Lurah Sekapanewon Patuk. Eh nggih. Dungane Mas muga-muga ya kabeh wilujeng kabeh rahayu gangsar lancar bagya mulya. Iya. Ora ana alangan suwiji apa anggone golek pangupa jiwa makarya nggo nyambung kauripan. Ya, Mas matur nuwun. Ya. Iki awake dhewe entuk nawala. Wo ngono. Ya.
katur kidalang Yusuf nyuwun petis manis kagem saudara Jumari en Sumari ingkang mapan wonten ing Patok wenjih saking Pak Tambio Makassar Sulawesi Selatan. Oh kosong kok wi. Oh iya. Berarti transfer ya iya. Iki ana nawala saking kula Udi Kambing Mara Mulya Pak Mulyanto. Doraman Piyungan Bantul. Nyawisaken hewan kurban akekoh masak gule tongseng sate goreng nasi bok siap antar sampai tujuan bebas ongkir. Salam-salam kagem Mas Darto Beji lan sedaya pamong ing Beji. Nggih. Semoga ansor laras tansah sehat nyuwun pepeling. Oh ya ya. Karo ki ana nawala meneh ya. Daya to. Heeh, mergo sak jaman saiki wayangan sing didelok apa? Sinden. Ya. Wayangan ki nek sindene ora ayu, oh, penonton wah oh, sindene tuwa kabeh bali mulih. Nek sindene enom ayu kabeh ngono kuwi wah oh, awet penonton ki Mas Haja. Mbok sindene iki kur lingguh ora ngopo-ngopo ning disawang. Iya. Mergo kuwi uga kelebu vitamin ya. Kuwi kok iso muni daki-daki kaya ngono sing ngajari sapa? Kuwi Mbak Yukuniken. Wah. Oh. Wae nek wis rawung kuwi rusak. Ora ya Mas, ya mung guyonan kok. Iya, iki ya mung salah satu nih konsep panggung. Iya. Konsep panggung apa? Heeh. Uga aku salam-salam kanggo Mas Jakalovers. Iya. Yo salam-salam ke warga ngunut Jeruk Legi. Dhewe uga salam-salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Sekolahanmu iya. Cie sing wis ora SMP, ayo ben kowe ora. Cewek ayu-ayu ben. Ora ngurusi. Heeh. Tenan lho Mas Ayu, tenan lho Mas. Aben ora gumun. Heeh. Ora apa-apa. Tetek tangguh tanggun. Ning nek kepepet ngelirik tok ora apa-apa. Gur ngelirik lho, gur ngelirik lho. Heeh, nek nenani tak kethak gundulmu. Iya. Ayo kala. Heeh, iki bengi iki diregengke karo Mbah Waloyo karo Mbak Uut Salsabila. Iya, lha kuwi Mbak Uut wis ketok dingklike tok. Iki ketok dingklike tok. Ha iya. Panjenengane urung munggah ning bali Sigolo-golo. Arep kobongan piye? Bali. Bali pewayangan ya iya. Heeh, disepati anu Mas sing gayeng-gayeng Mas. Iya. Jeruk Garut. Oh iya. Ayo Mas Juang dibukani saron ya. Pagi Mbah Waloyo. Selamat siang. Aku iki karepe ngetes jebul kono ya padha le. Wah. Kene nduk Cahayu. Heeh, enggak Mbak Uut jumeneng. Iya. Aku dikancani iki lah mbok 3 taun ora betah. Ayo vitamin. Dipencet sik mic. Nggih. Iki tes oh nggih. Iki jane aku iki karo ngabsen lho iki. Ngabsen apa? Zero lho. Iki kok komplit. Kepi
Sapa? Pak Depung ta? Heeh. Oh, ya yo wayangan dhewe kok ya. Oh. Ana nang wayangan wong akeh kok wayangan dhewe iki lha sing nonton sapa? Ora maksude mangkat wayangan dhewe lho. Mbah. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan ki ketok banget ora sayang karo mbokku mbiyen. Lah ngopo? Lah nek karo wong wedok apa meneh anak iki ya aja ditinggal, nek ra ya digandeng ngono lho ora. Laki-laki yang tidak sayang sama istri tuh titikane ngono kuwi kudune iki nderekke Piyayi Putri sing wedok ki kon nang ngarep ya sampean nang mburi ngono ora. Plencang-plencing. Kowe tak kon nang ngarep kon nang Jaya ya malah jagongi ora ngene wae. Ora apa-apa ya nduk ya Cahayu. Nggih, Pak E. Wes anak hujan iki mestine do batin iki. Batin pripun? Bapakne muntir kok anake ayu iki piye? Lah kuwi le tuku wineh beda tuku kok. Ora saking pintere polahku nek ora. Le sunat enten pundi ngoten iki? Wis. Karo bapakne kok ngomongke sunat. Lho lah. Lah opo? Ngendikane tiang-tiang niku kok ngoten niku nek anake turune apik iki mesti mbiyen le sunat ki apik. Sunate. Ono wayangan dhewe to Mbah kok ra? Mereka wayangan dhewe kok. Ora. Kaiki Sugeng dalu Bapak Ibu. Oe. Sebulane ki ngeguyu jenengan. Lah ngopo? Tak kira ki kono ki rame dhewe. Mau mau anu nggih. Ana penonton kene iki sing kene iki krungu saka kene pas nalikane sepi kae suasanane. Nggih. Anu ning buri transit mau kae sing ireng-ireng ngono sapa ngono kae sing iki andinge iki ngomong Mbah Waloyo ngono. Lah ya ireng ya men kok. Ireng ki malah takono to Bapak Ibu ki ireng ira malah sehat. Sehat piye Mbah? Lah wong ning puskesmas ki dimpus tak takoni lara kuning kok ora nang dimpus lara ireng ki ora enak ngono. Ora ireng ki kok sandangane sing ireng ngono lho Mbah. Ora apa-apa. Ora gur sandangane, Dik. Pakulitane bareng. Iki wae nang sing luwih ireng. Gen pundi? Iya. Rek mane? Lah iya. Iki semene kabeh. Piyayi semene iki lho piyaga-piyaga iki. Arepa putih kaya ngapa mesti ana sing ireng. Ana. Soale nek putih kabeh genah dadi susungan. Lah kok susungan? Lah nek mripate putih nak jempalik padha wae. Eh, berarti sing ireng iki nggon mripat kok ya, Mbak. Nggih, matur nuwun nderek mangayu bagya wonten ing kalau dangan menika wah iki lurah-lurah sak patruk ngumpul kabeh. Nggih, kula nggih tak ngaturke kula nuwun nggih, Pak E. Pokoke sembah nuwun sanget konjuk dumateng sedaya warga masyarakat Beji Patuk Gunung Kidul. Nggih, sak kiwa tengenipun. Langkung-langkung menika nggih Bapak Lurah. Pak Arif ugi sedaya panitia. Awit saking dawuhipun kula nggih saged nderek Mbah Waloyo kalian Masda sawetiki. Dalang ingkang viral. Wah, pokoknya angger buka YouTube isine Masda. Dalang sing wis viral ya iki. Wong aku muni bener viral kok ndak malah diklerokke. Tenang aku mumet viral. Viral ki tegese wis kondang ngono lho Mas. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat nggih Mas Da. Amin amin kok dinomah Mbak Enje tunggu. Semangat kuat. Paribasan menika semakin tinggi pohon, semakin kencang angin yang menerpa. Wah nggih. Ya ngono. Leres niku. Anake sapa sih? Anakku pinter tenan, mau aku malah ora iso ngono kuwi. Anakku malah pintere ora elok. Nek iso iki ya putra ngungkuli bapak iki ya kaya kuwi lho. Pintere kaya ngono kuwi. Oh, ngoten. Lah ya biyen teh ya disekolahke ya dadine ya. Kandhane aku biyen ki sekolahku ya dhuwur hitungane. Dhuwur ki tekan apa? Lah nek ndek ya kejeglug dhuwur kok sekolahku biyen. Nggih niki paguyuban lurah sak patuk ngumpul kabeh. Bapak-bapak lurah sekapanewon patuk sugeng lenggah sedaya kemawon. Malah kala wau ingkang sampun napa wonten ingkang sampun maringi serat. Wonten ingkang mangke diaturi nyawiji wonten riki. Terus iki ana wah iki kok kandel men iki? Pamundutan. Kowe iki dibayarin sampean to, Pak? Wah, bayaran ya ora semene iki nek kokean. Mbah Waloyo ki prinsipe nek kurang jaluk nek keluwihen ora dibalekke. Nggih, wong kula niku pokoke sithik ya tak tampani, oke ya tak tampani, gene ora dine ya ngenteni ngono wae. Iya, Cen.
wong kula niku cah endrengan utawa wong endrengan kok wong genduren ora diundang kowe aku teko. Wah nek kuwi ya ora sopan ora diundang kowe. Ya iki nyo wacanan. Wah. Ora patek cetho Pak. Ora cetho kok piye to dandene kok ngaku nom to kowe iki. Wah saya ngene kok ora genah bruwet ngene kok. Prantik puno. DARI dari TEAM tim. Oh. Tim itu aja TEAM lo. Tim bares pendem iti. Bare tak dongake kloso teles sing kuasa sesuk sing males. Amin. Terus? Klosone garing sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Nggih. Terus? Klosone bedah sing kuasa ki maha murah. Nggih. Terus? Klosone dilundrung wong gendurene wis rampung. Pokoke niki matur sembah nuwun sing peparingi tak dongake nek peparing 300 iso dadi 30 juta. Lah kuwi paring pira niku? 300 dadi 30 juta. Lah nek kepengin untuk akeh ya genep ana meneh aja mung semene. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun sangat. Terus menika wonten ugi. Niki diwas mboten napa-napa nggih, Mas. Oh, mboten napa-napa. Dari TB Kabul Sentosa. Oh, Pak Kabul. Pak Kabul, Pak mantan lurah. Pak mantan lurah bener. Okay. Oh. Melayani segala macam bahan bangunan. Okay. Jalan Jogja Wonosari kilometer 27 Sambi Pitu atau depan pos polisi Sambi Pitu. Oke, menawi ngersakaken nggih. Kagem Pak Dalang nyuwun lagon Kembarawe. Kembarawe. Niku tulisane kagem Pak Dalang ngoten to? Nggih, kagem Pak. Ning kok dititipke aku ya? Ora nek tulisane weneh no dalange ra apa-apa enggak. Ya wis ora sida. Tulisane kagem Pak Dalang. Ya wis ra percaya. Ra apa-apa. Luar biasa ini Mas Da, nggih. Nggih. Seorang performer tanpa penggemar itu bukan apa-apa loh. Jelas itu. Nggih, leres. Matur nuwun sangat. Menjalin silaturahmi dengan penggemar itu enggak masalah. Seperti ini contohnya, ini menjalin silaturahmi. Leres. Monggo ingkang badhe menjalin silaturahmi. Anggrenya. Ngapa lho ah dedek-dedek ngene. Sapa sing arep jalin silaturahmi? Piyaga-piyaga do ora jalin kok. Benah gelem kabeh nek kowe Mbah tunjuk saya. Jalin silaturahmi. Karo Uut ora ngerti. Srawung tante. Ora kono ora. Enggak suka tante-tante situ-itu. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun sanget. Ki anger do ngantuk ki do teng slemu. Malah meneng wae kok bengi kae nganti sing kaya gua langse bareng rambe. Sopo ngomong kok ya Mbah iki Mas Daki lagi bar seko Semarang. Semarang lho langsung jujuk kene. Ora adus. Ora. Adus kok. Oh adus kok. Adus. Siram mboten wae Pak Dik. Oh siram. Berarti seko Semarang iki jujuk kamar mandi ora jujuk kene adus. Ya jujuk ngomah kok ya Mbah. Nah nek saka Semarang radus nek ambune gereh tok lah wong kon iki kon bantek. Lah wong aku mau saka Semarang jujuk bengkel kok. Lho. Lah ngopo? Ha gerobakku kuwi akine sowak dadi ya kuru di ngonoke. Lah ora ya diganjel. Nggih, wonten. Niki wau sing pamundutan pepeling niki dipinangkani rumiyin. Nggih. Sik dhewe. Nah, saking Udi Kambing Maramulya Pak Mulyanto. Piyungan Bantul nggih niki dipinangkani riyen. Ayo Mas Kimpul. Ayo Mas Kimpul. Dibuli ta? Dibuli ta? Eh. Iki mau tak kira wis lagune to. Iki sepat. Lah penyanyine iki yo dingak-dinguk. Mbah iki lagune apa, Mbah? Iki lagune apa iki? Kaya tahu krune kaya ngene iki ora ditembangi ya. Malah nek ngantuk nggih ora montoran. Ngiringi kopi metu lho. Iki mau sepat nggo kopi kok. Jos. Oke, saiki lagune yo Mas Ibu. Ngono. Eso. Yeah.
sesembrono iku perintah agama. Pinangkane. Nggih. Iki entuk napa kula yoan, Mbah? Nggih, napa niku? Saking CV Bang Surya Asih Gedangsari semoga sukses selalu. Amin. Salam budaya lestari budayaku. Guyub rukun makmur kagem warga masyarakat Desa Mbeji transfer 200.000. Semoga CV Bang Surya Asih semakin jaya. Amin. Matur sembah nuwun. Iki mung transfer tok biasa bedane. CV Bang Surya iki dadi mesti ming transfer tok orang ngersake lagu. Oh, ngaten alhamdulillah ya muga-muga diparingi lancar. Marem lelagon menapa kemawon waton sing ngaturke ansor laras menghibur. Iki mung cehno tresno supekate ing kadangan tanpa ana pamrih apa-apa, tegese ora minta lagu apa-apa mung kirim dit. Nek jenengke grup karawitan iki sing apik ngene iki lho, Mbah. Kan iki ansor laras itu diambil dari namane Dik Mas Dan ya. Ansor laras lho grupe sampean iki sire dijenengke kaya jenenge putune. Putune niku estri jenenge Dora. Dikeki Dora Laras ngono. Cek payu ra, Mbak? Laras. Nggon aku tak nae jeneng Anugrah Laras. Gek payu ora? Bepasi. Anugrah ora anugrah, Anugrah Laras. Anugrah aja anugrah. Anugrah ngono lho, Pak. Ah, jan. Sing tak kon nulis ki putuku. Tulung le tulisno le iki le jenenge paguyuban ki anugrah ngono ya. Lah kok ditulis anugrah. Kok ditepas. Mboten saged nggih. Gerah ki lho. Cingkrak-cingkrik wae. Nggih, Mbah. Niki wonten layang malih. Nggih, diwaos niku kudu jenengan sing maca soal. Papane jembare semene kok len nulis cilik-cilik. Ayo hemat to ya, hemat tinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kadem Mas Dah saking Bandar Nisan. Wo opo iki? Bandar Nisan. Bandar Nisan Sope. Nggih. Lak bok. Opo iki Ciamis? Nisan ki rak sing nggon kuburan ki to, Mbah? Udu sing nang wajan ka lho.
prasasti nisan iki pokoke nggo tulisan nggon kijing-kijing ga lho. Oke. Menerima pesanan prasasti wah membangun dan batu nisan. Loh. Wah, salah arep pesen. Nek pesene saiki arep didiskon. Oh iya, pesen iki semene iki kabeh pesen kok. Aneh-aneh. Lah gur pesen wae ya ora apa-apa to, nggih. Matur sembah nuwun, pokoke moga-moga kabeh lancar. Kanti nomor telepon iki 08522707150. Lagunipun SSDM. Apa wae? Sesideman transfer 1 juta rupiah ning nuling glundrung siji. Satu sewu DP-ne lho, kekurangannya besok iya. Di wes sampean ki sok marahi riku sing nyawang. Lah nek sak yuta nek glundung siji nule iki dadi pira? Ya 100.000 ngono wae. Wong ora sing cerdas sithik lah. Iya. Macem. Nggih, niku pamrutan panutan. Nggih, mau wonten sing gubuk asmara. Nggih. Sing lewat Mbak. Nggih, gubuk asmara kare. Nggih, kembang rawe enten wah. Kembang rawe enten. Terus Pak Lurah Nglanggeran mau ya jane arep paring donga pamuji. Mbah Lurah Nglanggeran utawi Mbah Widodo. Oh nggih. Pokoke sedulurku. Wah. Wah Waluya Widodo Basuki Raharjo iki sedulurku kan. Oh iya. Oh iya bener. Ora apa-apa. Lah nggih to wong jeneng bani ngono ki kabeh ki ngemuk. Asma Kinaryo Joko. Waluya. Nyatane ya sehat walafiat selametnya ndin. Wah, wayah lu ki luar ya ki Bebaya sak wayah-wayah luar sego Bebaya sluman slumun selamat. Nggih. Gene wingi gejembro ki tekne alangan. Tek ora ngepasi. Iya. Ya, niki dipinangani sik ndi? Sesideman. Gubuk. Oh, gubuk asmara. Yen liwat golek utangan. Kuwi lagune ya iki. Di bawani sike bawani kene maju kene kok maju ben cek dhewe kok dikancani ayo aku ning burimu kok mbok menawa ana sing gogrok ayo karo apa ayo nak nyingkar nyingku kaya le ngajari, kaya le ngajari bapak kae ya sekarang. Oh, ayo Pak. Wis pokoke manut bapak ngono wae. Heeh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Pengen kowe aku digandeng Uut ngene iki pengen kowe ya. Pengen, batinmu pengen. Pengen ditah Mas Ulis to. Sing ngendang iki lho. Mas sorry ya WA mu gak ngira tak balesin. Syukur. Iya deh. Mas Ulis. Anu nomornya blokiran, baik lah malah bang. Lapor WA weh, kecuali nek transfer mono. Wola. Maksudnya jaluk lagu no lo, yo mas siapa tuh? Kue cekelono bapak, suaramu men saya ape? Insan yang ke. Piye? Bisa usul. Mutan. Cekelan kene genti. Heeh, cekelan ki weteng cekelan aduh menan. Karo nyetrumke merodane sinyale sithik. Pelan, Bu. Puskesmas enteng pundi? Ya. Tak presake. Anggepmu aku terus urus-urus ten. Ya ora isih ngenang iki. Lelakon kang wis kawuri tresno tulus nadyan ning bekas moro. Si langgamken ya. Saya ngendang di apik-apik ke mas. Main iso gandeng. Ayo deh. Iya deh. Celup wae celup. Kaya teh. Celup. Oh. Wong celup kok iso celup.
Bye.
pinagari pamrutan dari tim baris pendem ya. Nggih, mugi-mugi semoga terhibur. Wah, terhibur. Iki keamanane panjogone supaya tentrem luar biasa. Nggih. Kabeh sing dipandegani karo pimpinane. Nggih. Pandegani karo ketuane. Nggih. Iki ana Pak Jumono. Wah, nggih. Ya, kalian menika nganu Mas Da, nganu napa? Apa ya tak mau ngene. Ya iki arek ngendi kok? Bloko mawon. Bloko mawon jujur mawon to. Jujur mawon. Napa ngoten lho? Aja kaya ngono. Nek karo bapaknya aja cuman demok boko ngono. Lah kan biasa, bapak karo anak niku biasa. Iki bahasa cinta itu kayak begini. Iya. Iya, Pak. Aku ki nek karo anakku lho, Mas Da. Pripun, Mbak? Gematiku ya pol ora ndumehke iki anak sambung utawa anake bojoku sing dhisik iku wong turu ya tak openi. Tak kapakke. Engko nek kemule ki rada medun ya tak unggahke. Nek kemunggahan ya tak drukke. Nek anggar tak unggahke kok sikile ketok. Anggar tak drukke kok nggon wetem munggahke tok gregeten tak lempet kemule. Gregeten ati lempet. Ora nek dilempet. Iki ya ngono. Heeh. Niki wau sesideman kalih minangkani pamrutan wau. Okay. Terus mangke wonten pamrutan sing biasa di napa niku diaturke ning ngersane para pamirsa. Apa kuwi? JLJL niki Pak Lurah wau ngendikake napa mendut terus paguyupan Lurah Patuk niku nggih. Pak Catur wau nggih. Mundut niku. Oh nggih. Lah mangke di SDNK. Lah nggaipun wonten pundi to menika Pak wonten, Lurah Pak Lurah? Wonten kursi sedaya. Lah menika membaur lho, dados kula iki ora ketok lah Pak Lurah iki nenggae. Lho, sing jenenge lurah utawa ketua atau pimpinan masyarakat iki mengayomi dadi ajur-ajer, ora kok dumeh lurah terus lungguh ning ndi pokoke campur karo warga. Manunggaling kawula kelawan Gusti. Ngoten iki kok. Aluse ngono kuwi. Nggih. Manggulane kawula lawan pangarsa. Nah iki ora beda-bedake. Leres. Dene kono Pak Babinsa, ono Pak Babin Kamtipmas. Nggih. Ono Pak Naib, ono Pak Pengulu sing pokoke semuanya kompak. Wong acarane niki rak nggih berhari-hari to, Pak. Wah, iki pucuk. Pucuk. Padha pucuk ya pucuk. Pucuk. Pucuk ing pahargyan rasul to merti desa to merti dusun. Nggih, mugi-mugi sedaya paringi sehat nggih, Pak Bu nggih. Sehat rezekine lancar. Menjang nek rezekine kathah taun ngajeng nanggap meleh. Amin. Ya nek sehat kuwi mangan godhong telo wae rasane kaya iwak empal, ning nek ora sehat kuwi mangan empal rasane kaya ngemah-ngemah gombal. Ngono kae. Iya. Lah ya wong anggere mriyangi mangan opo-opo ora enak kok nggih. Contohnya aku sampean piye? Aku ki lek ora enak mangan mergo ya ora aneh-aneh, dadi ya beda. Lah ya nganti Pak Lurah ngendi mau Pak wong rawuh ana omah nganti kapok padahal mengagi rawuh pisan. Kok ya kapok ora rawuh meneh ya ngopo? Pak Catur to? Heeh. Nggih, ngentek heeh. Nang kono aku ki ya suwe jagongan tak suguh wedang bojoku lunga setengah jam kuwi nang tak kira golek pacitan apa metu ya balumprit. Siji. Lek golek setengah jam ki bali-bali gur nggawa balumprit. Oh, ndekno ya dientekke karo luwe Catur mau. Ya ora apa-apa. Niki minangkani pamundutan niki wonten sisi deman. Nggih. Ben dikancani karo Denok Mega Prastiwi ben ben ora ngantuk-antuk. Kene Nduk Mega. Ayo sepati kanca-kanca. Iya Nduk, Cak. Lajeng dalu, Dik Mega, jan menis-menis. Sinden sak meneh kok bening-bening kabeh ya, Pak. Heeh, sing marahi budhek malah aku ketake. Lah sampean kudu sinden to, Mbah. Nek ya ora apa-apa ibarate kuwi jarang aku kopine. Oh, gek kowe gulane. Dadi saling melengkapi. Sendroke sing ngendang iki. Nggih. Ngendikane Mbak Ut, wau kita tanpa menggemar mboten wonten apa-apa. Bukan siapa-siapa, sinden, dalang ataupun seniman-seniman itu tanpa penggemar bukan siapa-siapa. Nggih, mulane iku peluk salam rimiyen nggih. Oh, iya, Duk, sayu.
ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Ngagem sedaya pamirsa maupun di YouTube maupun yang di tempat. Iya, okay. Ini yang menyaksikan infonya ada 10.000 K, 10 K apa berapa? 10 ribu K. Berarti 1 juta. Iya. Mbah Yogo, mbah dalang, mbah penyanyi, mbah sinden, mbah apa wae mbah dagelan tanpa ana penontone iki ora ning gunane. Ora ning gunane. Ning oke okay, penonton paribasane nek ora ana sing nanggap, ya ora ana sing nonton. Lah iya wong ora ana acarane to, Mbah. Heeh. Ki ana pamendutan. Napa Mas? Apa iki guys, sesi deman. Sesi deman iki. Sesi deman. Di bawani apa? Eh, Nduk. Jenang kula. Wiwitane permulaannya. Awal mulanya. Awal wiwitan. Ang derek sa sing marahi bapake. Sampean sing marahi sapa, Dik? Suarane iso apik ngene lho, nembang iso jos ki belajar dari mana? Gawan bayi, Mbak. Oh. Lah kuwi bayi niku kula pun nembang. Kuwi kuwi lahir cuwar ngono. Luwe becik patenono. Nek iki ki gawan bari suarane iki gawan bayi. Gawan bayi. Aku ki ya duwe gawan bayi ning kudu swara. Napa, Mbak? Umur umur. Waktu gak, waktu nek umur waktu. Ya padha karo dalange. Biyen rak cilikane aku ngerti iki, Mas. Pripun, Mbak? Biyen nek njaluk mimik wewe suluk lho kono kuwi. Piye iku? Ya piye kae? Ya kur ngono kae. Sing tak apali aja-aja ngobong dupa kae lho. Kae tak wis. Mbok ngopo ta ngopo kae, Pak. Ayo. Priyo bagus. Ngire ora mambu-mambu lengo sing dipangan. Nggih. Mesthi suarane bening ngene iki. Oh. Contone aja mangan sing mambu-mambu lengo. Contone napa? Ya kaya oncor, kompor. Ra mambu lengo ki nggo gorengan. Oh ya ngono kok dadak. Hang hoheng ngoten niku lho. Apa bakwan? Aja mangan sing landhep-landhep barang kaya to lading, gorok. Oh gak ngulubur. Terus kompor. Sawan menyang kutha gedhe Mas, kula setunggal nggih, Mas. Suwe aja kowe agek ra sehat kok njaluk. Iki kopi ra nganggo gula nek Mas Da. Nganggo uyah. Lagi tenang konsentrasi. Aku rasa nganggo kopi. Gulotok wae. Lepet manis. Soale wis gulane wis ning kono. Gulotok kek pirang kilo ngono. Ayo. Bandara. Bandara. Terus ka. Yung yo. Juragane terus kedanan maksudnya. Bendoro terus kayung yun. Ayo, juragane kedanan. Oh, artinya tau gue. Selendang kuning. Yang jeking. Bang saking. Sanepan selendang kuning tegese saking wukir ki piyayine sing diedani ki lencir kuning mongko wing bocah saka gunung. Saka gunung. Lagi paham aku. Lah kek pisan iki lho Mbah, rumah saku njenengan jelas. Ayo. Angung rong marang bendoro. Tiah sulestyo. Kicir ngincangake
wong ayu sering ngincang ake alis ki yo pokoke main mata. Ngene iki to, Mbah? Heeh. Ya munggah ke alis, pokoke alise iki dijembreng munggah. Terus tresno sesih demam. Sing nyaron polae karo sing temu. Pripun, Mbah? Gendeng sing ngendrangi mangkel karo sing nyaron dicepetke. Nganti sing jenenge juange pendemung tapi karo merembut titis banget. Ora diingeti. Lah kok apa lho? Heeh, gamelane dileh, barang iku ora ngerti. Lah terus dituthuk apa? Ayo, we. Luwe bece. Iki ketoke gerong ning Maido Wiyogo. Maido? Maido piye? Oh, apike kok ngene kok. Heh. Oh, karepmu ki do piye to? Niki senggak. Ngene lho, senggak iki sing ra nyemoni. Heh. Ndang ta mau? Mbur ora nyemoni. Ya wedhus. Sak karepmu, Mbah. Urip ana gunung iki. Mbur. Ayo Dedek Kimbul
barokah. Nek rasa salaman ra ngene. Lah apa kok sampean dijak salaman e ora kerso ki lho. Lah kancane do dinehi salaman lho gelem bae lah aku ra dinehi kok kon salam. Pak raketan kalih aku jenengan paringi. Lah iki lho. Kancane do dulung kak kore yo jak salaman yo gah. Sampean kok mengharap kok. Ya sing seneng meri ki manusiawi to. Lah iya. Ya nek ning ngarep ora ngarepe wong akeh lho. Ngarepe semene kancane do dulungi kaku ditoke wae. Lah ireng kuwi kali ya. Bareng arep bali kok ngajak salaman lah wegah. Ora mensyukuri. Tak bagai nyapa? Ora. Eh, mboten. Ora saka kono kok. Tenang lah ini kok tuh saya disiapke kok. Tenang lah negur tenang tok ya sak jeke urip. Ayo. Endi mau? Ayo. Urip ono Tison dikani si deman generasi sinden Gunung Kidul iya. Masih sekolah semuanya ini. Wow. Aku teratapan ijo-ijo ki tak kira 5 njuk nule pira. Lah pinten? Lah niki uang baru duwe tanyar niku ngeten iki. Iki le nyabetke ning ndi mau. Terima kasih matur nuwun jenenge Cena Tresna subeketing kekadangan. Oke sithik disyukuri matur suwun. Oke tak deleke ne wae. Dek udah dek, sopo sih juga kejepit gedek ini wae wes. Wes lumayan tembok kok. Angge, mulane kuwing. Angge, minangkani pamundutan ki mau poe wes. Iki nyaten Mbah Aduh kula ki lali. Napa niku? Wau dalu kula niku di TTP kalih Pak Bupati Semarang. Angge, Pak Ngesti Nugroho niku titip kalih kula pun nyawer ngersake setya tunggani. Wah, disetikani. Nah, iki men ditembangke karo Mbak Anggi ben dikendangi karo kadang kula Mas Kusuma. Oh, Mas Kusuma. Kusuma Kendang enten ngriki, bocah. Ayo Kus. Ayo Mas Kusuma. Kok Mas Kus? Lah Kusuma to sini. Heeh. Pon jenengku waluya nek utang yo wal. Kaya Kusuma ya. Ayo Kus. Mang siaran, Mbah. Mang siarke. Monggo Mas Kusuma. Panggilan kami tujukan kepada saudara Kusuma. Arep maju ke depan, silahkan. Kalau maju itu ke belakang pasti kebalik. Silahkan maju ke depan. Ya nek maju ki mesti ke depan. Untuk mengendangi Setia Tugu, entuhu. Setia Tugu. Monggo. Saya hitung sampai 900 kalau ndak datang. Kakean. Oh. Mas Kusuma. Heeh. Oh, sudah tidak sudah bergeming. Tidak nyaut. Ya. Ono kok mau ono. Ada. Oh, tidak ada. Oh, nggih. Nanti misalkan masih ada waktu. Mangke tapi sana sipun. Oh. Ya Allah, ternyata jare, masih jare kecil ngarep. Teman sekolah Mas Da ini? Hah? Konco sekolah apa? Nah, ini mboten iki rencang seniman saking Bantul mriku. Oh, okay. Luar biasa generasi-generasi penerus. Nggih, potensi kok ya. Ya, ini. Monggo Mas Kusuma. Sesuk yogane iki SMP ngono wae jane ya, Mbak. Ora usah bayagi lahir sisan yogane. Heeh. Heeh, men dipinangani karo Mbak Anggi kok di Jumeneng. Iya, Mbak Anggi nduk cahyu kene. Ayo sepoti kanca-kanca. Aku nek ngerti kaya kowe kaya iki kaya sinden-sinden iki rumah sane lek ku lair iki kemruputen ra. Kemruputen piye, Mbah?
Lah umanku gur sing nginang-nginang kae ora sing kok ngene iki. Bojoku saiki kok apik-apik ngene ya, Pak. Heeh, lambian iki gabres teng bejete kae wis. Disyukuri, Mbah. Ah, disyukuri kepiye? Tua itu tuh anugerah lho. Tua itu anugerah harus nah, bersyukur. Ya nek le tua ngono, lah nek le rumahsaku kuwi ora entuk sing kok ngene iki entuk kok. Ya wis ora amasane kok ya. Angger salam. Banggi, monggo. Masih sekolah, Banggi? Tase. Lah mayangan kok ora sekolah wis mulih. Tegese iki masih apa ya? Mengenyam bangku. Bangku dienyam. Isik mangan sekolahan kowe. Nggih mboten. Ya ora iki bahasane ngono kuwi tegese isik cok mlebu sekolah nek dur Senin karo Selasa. Nggih. Kok mung Senin kali Selasa? Ya sak. Oh ya. Setiap menis-menis jan bocah kok kaya ngene kaya potelot kaya potelot to Pak lincik ngono kowe sing nulis sing ndrang kuwi sing nulis gak aku dadi deluange ora apa-apa petelote iki sampean dadi deluange ngono gek kowe setipe ya di bawane Mbak Anggi komplit sak bawanipun Mintaku Nimas Sedase Biar le nembang ket lahir mesti harus pinter nyanyi iki mesti. Iki rumangsaku ora neng tandrone angin kok napase landrung men kok. Ya enek to Pak ya. Tandonangan iki dos pundi? Ya sing blendruk blendruk Pak. Tampungan. Eh Mbah. Kuwi ora ora nganggo tandon kok njupuk saka ngisor langsung. Oh. Langsung sanyo. Iso. Kaya pun Pak E. Nyuwara karo kedep-kedep ngono iki romansaku wulune idep iki lho apik iki lho. Bisa ketil-ketil-ketil ngono. Bojoku ki ya pasang ngene iki ning kualek mengkurep ngono. Teneh kecol. Pasang bulu mata ki ya ngene kok mengkurep bajane malah raket. Lah iya rekane melu warisan ki bareng mlebu malah ngidaki pacitan lah ketutup. Sawang ki janggon mulut ngono lho. Lah ya sing nyiwara ki lambene mosok kon nyawang drijine. Ning ki nganti kami tenggengen ngono lho Pak, nganti sing matke ki tenanan ngono lho. Lah iya wong jenenge. Wah. Sasae iki ya kaya ngono kuwi kaya. Dasare untune putih, lambene abang, bentuke apik. Bojoku ki untune abang lah nginang. Bek susuran. Anggeranu kecu. Anggeranu bar omong sak omong ro omong gek. Ya ora apa-apa kok. Jangan bening kuwi ya duduwe nganti abang lah. Lah dikapake kok ya. Ah ya wong tangane le ngombah bayam iki kebak dubang lah ya wis. Mula jaman dhisik ki ora ana kasus pemerkosaan. Ora neng biyen iki. Sapa sing ngarep nek saiki rak doli penan kok ngene iki. Nggih. Biyen iki do susuran ora neng pemerkosaan iki. Sapa sing ngarep memperkosa wong susuran? Lalang susur lempoh. Agene wong lanyeng nyedak ngono wae karo susuran. Ngoko ngakang ngoko. Ngoko kowe. Enggak anggap aku kowe gok ngoko. Idonge kangkung ngoko. Ngono.
mulai dadi minuman singgo. Ya susure iki dicepot dhisik. Wah, ora kober. Mangga. Lamun aduh caketing ati yen cedak mangsa mulat sido ase Sito asih beraya sik ngendang Mas Kusuma atau Dik Kusuma. Dimas. Aku kang setya satu Ayo
setio satu. Antep kepala aneh. Antep. Kusuma pun kebareng. Mas Kusuma sama Mbak Anggi, matur nuwun. Anggi sing nembang terus sing ngendang Mas Kusuma rampung dikeploki. Lah iya. Matur nuwun Bapak Ibu, oplok-oplok atas oplokanipun. Oplokanipun. Matur nuwun di Mas Kusuma. Ya rasa bangga pun. Nggih, iki nggo apa ki jenenge? Tuku permen. Mas Kusuma ditimbali Mas Da. Nggih. Nggo tuku tuku pulsa. Tuku paketan. Paketan. Gua main Free Fire. Ya. Yeah. Pampane kene maju kene. Pokoke aja mandang apa-apane sing penting ditampani karo matur nuwun. Lho penonton usul Mbah tambahi Mbah Mas Dawe maringi lho jenengan lho. Oh nyale tak tambahi. Pitra dek bodoh. Heh? Pitra dek bodoh. Nyoh gawane sisan iki. Aku nambahin yang aku duitnya uang. Pak ya terus uri lho sing-sing di kek-kek di teh sapa main kapok sih sang minangannya pamutan di selindro ya udah aku didudukan karo Pak LR pamutan apa? Nah JLJL mau oh JLJL oh iya mas malik selindro mas ayo teking oh iya soalnya Pak Lurah mau lepasin tenanan nih lagu nih
Jula Juli iki lho. Jula Juli. Ora ketak kowe ngewangi. Aku mendengarkan. Iki sing nggon film Ronaldo Wati lho. Sing gender. Oh iya, oh, persis. Mas Ceking. Na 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 na. Jare sing nggon Ronaldo Wati kae. Tekek lorek liyane. Ora aja muni tekek lorek. Aku wis bolak-balik ngomong to. Mau kasing bareng aku ke arep ayune kaya ngopo ke ngon peteng medun ke ini tatune tekek ini anggar sedina ratus itu tau gak aja tekeknya marmu ke ya dan nunggu di dinta ini kiai kata nantor pari na ngalon-ngalon kira iya salah nantor pari kok na ngalon-ngalon tuku dawet tuku apa? Ora cedhak aku mau tuku apa? Dawet nang banyak. Nandur pari nang alon-alon nang Tegalan kok dikirim dawet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua men dadi tukang pijet. Ngono kuwi lek mengku yo nahane siji-siji wite ketaki warga beji soge rejeki siji-siji ala telo seloro nek wis loro terus setel yo yo nyuwun kersane kang monggo suci muga warga kembeh pinaringan rahayu telu terus papat nek wis papat mestine terus limo rahayu awake sehat ning aja lali dulur ayo donda donga limo tambah enem hitung-hitungan enem mesti terus pitu nek donga pinaringan ayem nek kabeh ayem desane mesti mati kene dipimpin Pak Lurah Pak Lurah lek arah ke rakyat mesti loro juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contohnya lurah kene desane kemarin Pak Arif nek iki jenenge Rasul Rasul mulo akeh warga saiki sing padha kumpul ayo bareng dulur supaya kabul beso beci san saya kuwi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan semua saudara itu semua demi membela nusa dan bangsa buat ngono seng tadi polisi nyambut kare ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mengayomi nguyak-nguyak penjahat garo wong seng podot judi gue mulane ayo dulur jolali marang pangeran ngeling ngono nyowo kabe iki mong gaduan bondo tunyo iku yakin mong
titipan derajat pangkat panguwasa iku ngono mung sampiran. Mula dadi wong urip aja kemaki. Sesuk kidul mulih nang gone Siti. Siti ki lemah. Siti ki lemah isine wong mati adalah lemah kuburan. Dadi wayu kaya ngapa, bagus kaya ngapa, sesuk do mulih nang gone Siti. Mula rasa kemayu, rasa kemaki. Natian. Natian. Ora. Wis dintekke mau. Wis caping gunung mau. Sampun. Nggih, pokoke ana paribasan ora ketang rong larik, selarik wis dipinangkani. Sing penting donga kabeh padha rukun, selamat golong gilik supaya maju desane. Kalih sing sampe kala sing duwe kegayuhan mulya, matur sembah nuwun sing wis peparing kumau tem-tem nggih mau matur sembah nuwun mugi jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya. Awake dhewe digawe becik kudu males gawe becik. Nggih, matur sembah nuwun menika katur wonten ngarsanipun pokoke baris pendem ana ing kapanewon patuk. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Da, nggih, sampun napa to saya? Sampun liyane mengke kula pinangkani nek gara-gara iki tak neruske lakon sik areng lakone dawa nek keketok ndak ora apik. Nggih. Matur nuwun pokoke ana paribasan yujuminten mlumpat sendela semanten atur kula pokoke maca padandang kula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo pun lanjeng nggih, matur nuwun. Nyuwun pangapunten Mbah Walu kalian Mbak Ut menawi kathah kujagan kula ingkang kelatuk. Matur sembah nuwun pun sak biyantu ngregengaken panggung dalu niki mugi rahayu pinangke sanes wekdal. Amin. Amin. Monggo sugeng makaryo Mas Kiai sedaya. Ayo neruske lakon Dedik Aa. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki Sena Nugraha wae laruhi iki Sutono Hadi Sugito wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Saya wengi saya adem ya truk. Wong goreng. Saya wengi saya bali lo wiyagane. Ha iya. Ora apa-apa. Iya. Kuwi ngono ki biasane sok njaluk tambah nang suran. Oh ya engko diteke nek perlu diteke. Bengi ki awake dhewe so apa sowan ning ngendi Kang Gareng bengi iki awake dhewe kok suaramu kaya ngono Cak Truk kowe ya kene Adik suaramu kaya ngono ulatmu tegang kaya ngono iki ning apa mikir apa mikir apa aku ora apa-apa Kang Gareng aku ora masuk angin aku ora ndengah Mbok sunte. Ayo ngaturke tembang. Ya kuwi mangku purel Kang Gareng. Iki gara-gara ki sing mirsani piyayi-piyayi sepuh kok lagu ndangdut jaman saiki. Ya apa? Apa kae jenenge sing
mbok yo Messi. Mbok yo mesem kok mbok yo mesem. Mbok yo mesem. Mrengut bedae opo? Mbok yo nguyuh. Aku seneng sing kae lho Kang Garing. Apa? Nunununununu. Dongkoro dong suru. Ayo kon jopo denguyo. Iya dro. Ora iki jane ya gene, iki masuk angin po. Kerok apa piye? Ndok. Kerok apa piye? Ngombe tolak angin. Ora. Moh. Moh aku ora gini-gini aku. Ora suwale suaramu ki lho, lek kok aneh timen iki. Ora popo Kang Garing. Ya wis saiki kowe saiki wayah-wayahe dhewe nembang. Ditinting. Dindingane kepiye? Ala biasane kowe iki nintingi kok ora. Ning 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 no no no. Ning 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 no no no. No no no. Wah. Suaramu kok ada piye ngono to, Nduk? Ora popo. Ayo Dewi Yul. Apa nembang sinom grambyong sinom grambyong ki apa enek ceritane ora anu kae lho apa kae jenenge apa sinom sinom apa sinom grenjeng sinom grendel kok sinah. Yo sinom gendel. Ayo. Bu. Siapa? Bu Dewi Yul. Bu Liyawati. Aku suwe banget ora krungu suarane. Mergo urung tau ketemu. Ha iki bengi ketemu kok. Oh iya, Ding. Lali-lali cangkem cangkem. Maka Bu sebagai Bu Lia sinom grendel. Grendel lamang gitu. Grendel ki rokok merek rokok. Ora ya ngono. Ya. Enggak dicepeng mikrofonnya. Iki mane sing digomo-gomo ora mangkat. Sapa? Pak Deibung. Aku nek roh kowe nembang wis ora tahan kok. Ha iya to. Ayo. Golek isik mbok menawa lupa. Ha iya to. Catetan sajrone ngati. Iya. Manismu aku jiwat agawe ruh citeng ati kuwi piye to ki sing ngendang malah minggat mbecek ke rasa. Apa? Lan jenengan barengi kok nggih. Oh ya ngapunten. Ayo, Mas. Menang. Heeh.
Gue kayak mbuli pencai bang ya. Mm-mm. Upamamun duta rakmi kotak nesunan, sirahe kotak nesunan tambah kotak engko. Baperan. Iya deh. Ayo Bu Lia. Lumampah tanpa kae Mr. Bean ya saka nguyuh. Mr. Bean. Sing demung ngene terus. Oh, Mr. Bean. Matiane. Oh, ing jala. Pun penak Pak Moko. Pak? Yes, Mister. Tanpa tuk. Niki nganti kleru to cakepane niki, Mas. Temakun jing angin jeneng Pak langsung dilanjutke kembang rawe. Ah wong sina apik-apik kok kembang rawe. Ora popo sak gelem. Sing minangkani men Mbak Yuku saka Magelang. Siapa? Garwane Mr. Bean. Mister Dele. Mbak Yoga. Ayo berdiri. Ayo jumeno Mbak Yoga. Ya, nek iki gara-gara ora nganggo spot. Ala yo rasa. Kok ndak kecer di spote. Wah aku ini aku ini arep turu awan ora iso. Ngapa? Ya kuwi wong loro kuwi do malah do. Jagongan kae ora entek-entek iki malah pembahasane iki lucu-lucu. Ha iya. Malah entuk bahan seger-seger kae. Bahan banyolan lho malah. Maksudnya iki kan sandara. Bahan apa, Mas De? Bahan gojekan.
sawan ming do. Kowe pola iki impul kowe anggere kaya ngono. Apa apa diwalek merek merek sing nggo bahan iki tulisan Redmi kan. Heeh, mangga di toro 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 tak tak tudang.
nuwun Mbak. Yo gampun. Kepareng Aminang kani kembang rawe. Heeh, kuwi mau urung dipinangkani. Heeh to. Iya. Iki mau uga ana pemundutan. Alah. Pleci kuning. Podang kuning gak pleci kuning. Iya. Aku kepengin iki catatku. Oh iya. Kowe mau wis nyinom grendel. Heeh. Iki jatahku saiki aku arep milih sing minangkani podang kuning Mbok Diku sapa Mbok Diwarisa Mbok Bedun. Oh iya. Oh Bu Bedun. Heeh. Ayo Mbok De jumeneng Mbok De tak duwetke karo Lek Karsono. Sapa Mas De? Lek Karsono. Lek Karsono. Sing, ayo Lek Karsono sik endi? Sing nyekel saron nomor loro. Ningok rene wong. Ayo Mas Kale karo Simbok. Dikempet Simbok. Kempet kene. Wah. Sepati kok anu remo. Transfusi darah. Asik. Piye kabare wingi jare rada anu jenengan? Pangestunipun. Oh, nggih. Okay. Alhamdulillah saiki wis sampun saras. Kok kaya medeni dak kaya Mas Kali. Iki lho sing jenengane damke kok. Nggih, sampun sehat, Mas. Pangestunipun Ibu. Nggih. Derek dinya sampun saras. Alhamdulillah. Bisa tersenyum manis kan aku melu seneng ngono lho. Satu sewu tepak ngono kudune iki. Karep kula nggih ngoten niku. Yo iya. Ngake. Ya nanti dulu. Tolak kek teluru ngono kek tepak. Niki kula ora diwatuk. Oh iya, enggak apa-apa. Wis padha nek wong liyane malam. Kek ber ngono lho. Iki tambahan langsuran. Asik. Pokoke anu duit iki tinggo transfusi. Oh iya. Ya wis ora usah transfusi. Ora usah. Wingi wae ngono lho, Mas. Gek nyate wae. Nyate. Ayo yo nyate yo nyate yo. Heeh. Kari milih kok. Nyate apa? Nyate wedhus maksudnya ora kok nyate. Lah iya nyate wedhus. Oh iya. Niki terus kula ken napa niki? Bawa. Bawa apa jangane? Bawa apa tembang sisan yo yo di duet. Nadyan. Mas cungkring. Mas ceking dindingane nggih. Kula dituntun. Waduh. Reng wis tuwa ki biasa. Ana isih gagah pitekso yo ngene kok tuwa kepiye. Gagah gedhe ning cilik. Ngaku. Apa-apa? Iya. Oh, ya sing sae sing jujur ngono lho. Sing jujur kata. Iya. Mas. Ngecak. Dian wujud temong peksi. Meresapi tenanan. Sri agawe talineng nyedak karo bro.
cedak karo ayange. Mas. Mosok karo mbokne ya ora. Loh, kan sekarang ada yang namanya step mom. Apa kuwi? Apa Mas Dan? Ibu tiri. Ki aku malah urung ngerti lho. Aku ndak ramat mudeng. Ibu tiri bahasa Inggris. Iya. Pocahku ndak-ndak aneh. Udu. Dua, dua. Kairit iritane kae. Mboten pareng. Mboten pareng ngoten niku lho. Mas atik dong aku dhewe-dhewe to wong iki. Ya ning kene iki apa jenenge acara buka wadi. Iya. Kejujuran iki dites ning kene iki. Alus manis Mas. Alus manis tur merah. Gaduk-gaduk orang Mas. Arep pedet napas e. Ya alon wae. Ati. Karang ya wayah patalan. Heeh, suarane ya elok tenan. Iya. Elok. Gregele ya krasa, Mas. Mbok ya, Mas. Amret lho, Dik, niku, Dik. Lah. Lah iya. Ayo nenek muni ngono ki. Wah suwengan kungra ana golek si bodan golek isi podang jenar hipo ipo bunga inga Mas. Oh, kula iki ngapa, Ibu? Kula iki demak wae urung lho kok. Orang ngrungokke suaramu ki penak ngono. Ayo, demak. Niki agek suarane dereng. Terus? Au. Apa kuwi? Nyanding bisa dati tombo ayo Mbak Kule dolanan matur nuwun Mbak Kule dolanan Mbak Kule dolanan ayo ayo iki garap anyar Mas. Iki piye iki? Pol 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 mbok ora ngono kuwi pol. Piye iki garap anyar? Pol pol mbok ya ora ngono kuwi. Dupeh suaraku apik ngono terus kuwi ngono. Ora aku apa pol. Ya terkesan. Ya ora ngono kuwi lho. Ipar. Anjing. Langgam langgam. Langga. Yo. Terus arep blok angga, Bu. Isa weneng omah wis ora krasa. Yeah.
punten nggih kalih beto kepean mboten apa mboten napa. Ini duet maut. Yang penting nek ujian tetep kok kene. Mboten maut. Duet maut. Makasih Mas Gale, heeh. Sampun nggih. Matur nuwun. Nggih, kana kek nang perapatan kana. Pawo. Iya. Alah. Matur nuwun. Wis dipinangkani. Butia, heeh. Ublek uta. Dibaikat pembalung. Iya. Jambir oleh. Setengah telu punjul. Alah isih. Isih dawa waktune. Heeh. Mangga Pak De Sumar. Takan jumeneng weh. Yo iki aku iki sesepuhan Sir Laras lho. Oh iya. Anu reng ya. Aku pengen apa njaluk iki lho ular-ular. Oh iya. Ki dhisik yo dalang kondang ning gonku kono. Ha iya. Tenan. Iya. Mulane kuwi ta. Mulane kuwi. Nang sesuk wae, oh iya. Sitane iki mau sing ora ngadeke Mbak Saras. Oh iya. Ngadek urung kowe nggih. Oh, Mbak ini kan kayak wes barang tang kayak. Ayo Mbak Sarah strok bae wes. Ayo bol sepati yo. Selamat pagi. Apa to? Duh gembira sekali malam. Kepiye? Kimpul seneng. Kono foto sik. Foto karo sapa? Sampeyan kuwi. Selfie. Napa niki kula ngenapa? Hah? Kenapa? Sampeyan nembang apa sing sampeyan sake pelok apa slendro bebas. Sik gayeng wae. Apa? Ninggal katres. Wah, oke. Wis suwe ra metu ya. Ayo. Kumpul ngadeg, Kul. Ayo. Disurung. Disurung. Langsung mawon. Men digenteni lek terus. Oh ya, heeh. Gentane. Wes sidora. Alah ora ngajak. Ngajak. Kecetel ngandian jari lho. Padu malah. Gendang ayo. Sikile diret. Ayo nek kana ora. Hooh nek hooh. Ayo Mas Ayu genti jaipo. Ayo. Isa. Ayo Mas Ayu. Engko tak diahi bola. Ayo Mbak. Yo. Nyanyi ya. Lagu nipun? Ninggal kowe. Heeh. Aku kan bawa Mas Kimpol sare. Bawa. Oh ya, heeh setuju. Heeh. Oke. Apik heeh. Ah, bawani, ayo ninggal katres nanti bawani. Bawani. Bawani, heeh. Aja sulok lho, gahal. Di bawani, Mas. Bawani. Apane sik diwolak-walik? Ora biasa dong Mary. Yalah. Is. Arek.
deket mambungi merah, meri merah, meri. Ngagem bawa gimana sih? Ngagem, nje nje pak nje. Tanganku tanpa umpama. Kosek bang, kosek kosek, kosek kosek. Iki main unjuk prestasi sih, main unjuk gigi. Eh, biarlah angin berlalu. Entar. Nanti kelas siramu. Kang dadi telenging ati. Tak gojaki ngene men ra gro. Lah dene biar kita itunya dapat ini loh. Feelnya. Juga nangis. Kene mas. Abang Nanang ora ono. Eh. Lapun ngene lho. Eh. Bang. Wih. Eh. Sampai ndak gentesan. Eh kok ngene iki? Dadi saling melengkapi. Alah. Wasangganku nangku. Iya, lirik amwi lho. Tak kira. Dek nenengi wes odi. Heeh. Tak kira pas nanang jebule nanang tabal ban. Wow, betul. Betul betul. Tiba cicili wong akeh lho kowe. Iki bolongku kabeh iki aja macam-macam ya to. Ngayo apa karo kowe? Kae bolongmu. Wis tau ngek apa karo kowe? Alah. Iya kowe sik wis tau ngene iki aku. Kowe bales kaya ijat ngono pin-pin kae. Aku apa kowe? Yo sampe riyen, Mbak. Seliramu tansah lele do. Apa nih sih boleh boleh? Boten kok. Ayo gentena. Ngel. Ngelingono. Rikolo zaman semono iceng kok runtak terus ki pas gudek runtak terus ke marah marah gue terdong tetap selalu seliramu nate ngendiko tresnaku mung la tresno lair batin. Woi. Jare ngendi ta? Otoprak. Piye iki Mas? Sri Tanjung. Ngapunten nggih Pak. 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 Pak Dwi ngapunten nggih Pak. Niki yoga-yoga kula niku niki jan senenge ngoten niku. Ngapunten nggih Pak. Otot jelas. Nggih, ngapunten nggih Pak. Pak Sulis, sehat selalu Mas Sulis. Semangat. Siap. Nggih Pak. Kapok rae. Nyuwun gunganipun nggih Pak. Nggih secalon mantu arep remuk. Moga Mas Heru. Heru. Mas Hayu. Hayu. Ayo. Asik.
kanca wiyaga kuwi. Iri ya jenenge. Iri. Masa nek iri kok kabeh to? Alpan juang sentimen. Kok sentimen karo sampean ki ngopo? Critane ndak ra tuku mobil-mobilan. Heeh. Dinyang aku ra tak nehke. Oh. Dadi ngono kuwi. Nek gara-gara kuwi sepele banget ya. Sing baku mugi tetap selalu sehat sukses. Mbak Sara. Dalam. Arisan iki. Kae begok-begokan kae tukune piro? Gune anake sampean ki lho, gune anake sampean. Oh, 150. Hah? 150. Aku 150 mane regane 275. Harus sampean diudukke dadi 150. Sing bayar Mas Nanang. Apa iya? Tenan ta kowe? Lah kok jahat ge. Ora yo. Kan sing tuku kowe. Heeh. Tak kei murah, mergo sing tuku wedok. Ndak, lha bener iki. Lah nek sik tuku wong iya ne. Jebul COD sing mangkat Nanang. Ras regane tak unggahke ngono. Tak unggahke. Lah sing medhun gur katrok. Bahaya iki bahaya. Wes. Nggih pun sing baku mugi-mugi selalu sehat semuanya dan selalu sukses. Amin. Sada dan selalu. Amin. Matur nuwun. Dalah yo baterai lemah. Masake? Masake? Engko tak critani apik. Mas Kimpul, jenengan kerso ndahar kepelan. Isa siji reng. Apa? Diwalik silindro, Kang. Iya. Iki mana sing ngersakno? Apa? Gelang kalung. Oh iya. Mbak Niken karo Dik Mega, ya men minangkane siap. Ayo do ngadep. Ora sah nggawa spot. Ora sah nggawa sport. Ya gelang kalung, ya. Ayo mek. Ngadep mek. Kimpoli kena azab suka mengedit foto teman. Heeh. Heeh. Pagi Mbak Niken. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, bagaimana kabarnya? Aku Pak Mega. Sampean. Oh, alhamdulillah sehat. Heeh. Mm-hmm. Nek Mega piye kabare? Alhamdulillah nggih sehat. Oh iya. Wis makmurung kowe mau Meg. Sampun. Apa lawe? Lawe bakwan. Bakwan kula. Oh, pecel. Nggih. Wis dikurti ganyang. Ya mboten. Ngagem nasi. Oh iya. Aku lawe kok ora ditakoni. Hah? Sampean genah wis lawe enak-enak. Kok enak? Heeh. Lah iya nek ora enak dipaijo engko. Ade koyo ngene rasane. Mbok yo rada sakrana. Iya. Ya, apa gelang kalung? Gelang. Lah. Kendang reng. Kimpol jahat, kimpol jahat. Sampun wis. Ayo. Tanggung jawab. Senengane gak aku. Rene yo. Rene yo. Rene yo. Wis tak jilei cakepan lho mau. Batu kuntek wis tak silei lho mau. Ora, rene. Kowe wani ngelarani atine. Kamu jangan suka menyakiti perempuan. Ayo. Oh, aku mak prenget kowe kuwi kok malah ukaku opo kuwi, papuku waku. Ayo. See you.
apa-apa, iso kok. Mega ya nuwun Mbak Niken iki jane wis do ora kuat melek ning iso marai melek apane ra heeh iki ana satu nawolane jane apa lak nyuwun lagu Joko Melarat iki sing kepiye cah hah sragenan ya sapa iki sing tangani bu sapa Mbak, siapa lagi? Mbak Anggi karo Mbak Wis baro. Aku ndak kesenengan sampean. Bu Tia aja. Nah ya. Si jinah iki gek engko gek tunjung. Ya. Tunjung bang. Kurang le, heeh. Enggak Bu Tia jumena ya. Tak simpen engko nek digowo tuyul ya tuyule ayo putih tang ha apa mbak nikan neh we enggak engko sawerane neng gone mbak nikan kabeh ya tenan lho terima di awal wis perkara engko sedilit ora apa-apa. Larang-larang emang menit. Ayo Mbak Niken. Ngadeg napa? Ngadeg bareng ngadeg ngadeg neh ora apa-apa. Ngadeg pindho. Oh iya. Ayo. Ayo. Rasa dispoti, tidak dispoti.
Buka celok ya. Ayo. Ayo kek tunjung ya ngapunten sedaya kalepatan mugi sak sampunipun warga yang telah tak kena dicara bersih desa utawa rasulan mugi tansah manggih wilujeng rahayu sedayanipun ya ayo tak derek ya suwan bapak kae Ndoro Arjuna ayo truk ayo dibanggung tunjung kraten